Dino iki aku masak endas wedhus di santen kecap. Hai guys, piye kabar dino iki? Muga-muga apik-apik wae ya. Yuk kancane aku masak-masak neh yuk. Dino iki aku ape masak endas wedhus dikecapi terus disanteni ngono lho. Kayaknya enak. Nek kene aku iku nggodhog endas wedhuse iku tak campur ambi godhong kates yo guys. Krana apa ben luwih empuk, tapi nek kene iki ternyata yo kurang empuk. Jane sih nggo godhong nangka ben luwih empuk ngono, tapi yo gak apa-apa lah ben ora kemedoken. Terus iki koyoke wis empuk yo guys, tapi iki ternyata aku nggodhoke yo kurang empuk. Terus iki tak angkat wae lah daripada kesuwen wajan nggodhoku marai ngentekno. Sadurunge tak masak iki godhogan endas wedhuse iki tak ademno yo guys ben ora mongah-mongah. Terus bariku iki tak gosrang-gasreng bumbune. Bumbune iki mau tak imboi apa jenenge serai karo geprekan apa laos. Terus iki digosrang-gasreng pokoke bumbune ngasih tekan kono lambune tekan nggone tangga-tanggane ben mambu kabeh lah. Terus bariku iki godhogan ndas wedhuse dilebokno ya guys. Terus kene tak kei banyu, terus tak imboi masako, tak kei lada bubuk, tak kei kecap, terus tak kei santen bubuk loro ya guys. Terus bariku diudek terus iki walah sampai ambune tekan kono. Wah iki masak enak-enak terus iki waduh. Wes iki masakan ala-ala aku wis mateng guys. Iki mek nang nggonem iki jenenge masakan apa? Mek aku iki yo pokoke yo sing penting enak, sing penting wareg ngono lho. Aku tak nutuk mangan yo guys. Sampai ketemu karo video-videoku sing selanjutnya.